Bumi gonjang ganjing langit klok-klok lerakin jani ngalih resan gawe katro sabar kadulur wong ilmu yang mayas kalawur Buto Mandawa Nata Kagiwisaya Indriyatsa Suramaruta Paragata Maragana Samyana Waraya Goto mandangnya berbaik Raula
Idolanya cewek-cewek Demak Mas Bro. Pokoknya yo kuwi rupane sing paling ganteng yo Mas Dino. Iya Pak Jo. Iki senajan sing joget bagus-bagus aku tetep ngefani karo Mas Rudi tukang ngeband. Oh iya Mas Rudi yo ya iki Mas Rudi. Karena piye-piye iki biyen bagus pada masanya. Tahun 80-an iki biyen senengane dan semua cewek SMA berlutut bersujud karo sing ngeband iki. Kok buka wadi Mas yo. Ya Allah. Ya Allah. Iki pokoknya idola arek-arek kene wis. Iya. Lumayan. Iki bengi-bengi ora nanggap, ora ngetokke apa-apa. Iso nyawang sing bagus-bagus nang ngarep kene sing bening-bening. Iya. Nek kaya awak dhewe iki wis teko turah-turahan. Wis turah-turahan wae Mas. Trimo. Iya, biasane iki sing rada tuwa-tuwa ngono biasane. Ora apa-apa. Nggih, Pak Jo luar biasa sekali. Estu. Pada malam hari ini dipun gayengke bersama dari DIMS Audio Sound System. Iki pokoknya menggelegar horek pol tekan ngendi-ngendi. Iya. Dan juga kita ucapkan terima kasih mungkin penonton yang sudah jauh-jauh ya Pak Jo. Betul sekali. Ada dari Ambarawa, Semarang, Kendal, Temanggung, Magelang, Kulon Progo, Yogyakarta, Bantul, sedayanipun Pekalongan yang sudah merapat di iki apa stadion. Wah, stadion ngendi iki? Stadion Mijen. Wonosalam Demak. Oke, Wonosalam Demak. Luar biasa sekali. Pokoknya dadi ngamal kesainan kagem adikipun ingkang hitan. Nggih. Adik sinten Pak Jo? Muhammad Dani Ainul Yakin Mas Jo. Boten. Nggih. Iki janjane sing tuan rumah mau tak kondo langsung kroso. Pripun Mas Jo? Iki seneke wis tekan dhuwur panggung. Senajan gek loro. Jan boten sekeco ya Mas Jo. Iya. Iki ya Allah, wis pokoknya marem Pak Jo. Nggih. Iki penonton semene akeh. Do guyang-guyu dhewe. Heeh. Angger ono koncone ra apa-apa nek dhewe aja nek wong edan. Ampun. Iya, iki sing cewek-cewek iki ra sida ngantuk. Heeh. Soalnya Uro Mas Luki dan juga kawan-kawan. Mas Iya. Alvin, Mas Alvin, jajalke madhep rono senyum. Iya jajal. kayak disapa penonton. Nah, iki pokoknya sing tua-tua kalah Pak Jo. Wis ora apa-apa. Wis iki zamane wis berubah. Heeh. Iki modal sosial media saiki wong iso ngerti-ngerti. Iya. Alhamdulillah iki dalemipun adik sing sinten menika Mas Dani Ainul Yakin keluarganipun panjenenganipun Bapak Muhammad Nazirin beserta Ibu Mustofia. Iya, iki lek ngapalke rada angel. Iya. Bapak sinten? Bapak Muhammad Nazirin. Nggih, Bapak Muhammad Nazirin menika saged ngundang GWSM nggih tidak bukan dari sosial media. Nggih. Zaman modern, zaman digital. Nggih. Jadi kesenian disyuting, dilebokke internet, ono YouTube, ono TikTok kuwi untuk supaya nih dong ngerti nek Indonesia ini ternyata kaya kebudayaan. Iya, kita harus nguri-nguri kebudayaan Jawi. Nggih. Dengan cara anak-anak wi kecil tuku ono jaran karo pecut bene jatil, bene jaran. Ojo ketukul HP nih Mbak. Iya, iki zaman saiki oke kalah karo HP Pak Jo. Iki bocah cilik kan harus nonton TikTok ngono jam ya ampun, turu angel, sinau angel. Mogano ora ning tontonan TikTok apa game karo disediani kesenian ngene iki menambah ilmu, menambah wawasan, menambah semangat untuk mencintai kebudayaan Indonesia. Yo, iki cewek-cewek wis ra sabar melihat teman-teman Regetek untuk menari lagi Pak Jo. Betul. Apalagi Mas Deswa. Dadah dulu Mas Deswa. Dadah. Iya Mas Deswa. Yes. Pilih sing ndi ra apa-apa. Yo, dipun paringi katresnan sejati tumangga Mbak Stania dados. Ora gampang ngopo.
Maksudnya, aja lali ngebune bareng-bareng ya guys. Mas Alif.
Nggih.